Nek cara nggonmu nek glembereh ki apa? Glembereh ki nglawer niku lho. Jane mono ya nglawer ning karang wong dikencengi dadi ora nglawer. Ya ora, jane mono ya ora nglawer. Jane mono ya iya. Ora wong ketutupan kok. Heeh. Nek nggon kuwi cara glembereh ku ya kuwi mau apa gedhe klipat jenenge kuwi. Mora saka gedhe terus teko-teko cilik iki kedadine nglembereh. Oh nek gedhe dadi cilik mengkeret ora nglembereh. Loh, lek kuwi nek awak. Heeh. Nek awak nek saka lemu teko-teko cilik niku dadine nglembereh. Mengkeret nek cara mriki. Niku ora ngene jenengan mengkeret. Ora masalah nggonku. Wong kene padha wayuk takono Pak Toyo nek bareng gedhe kok dadi cilik berarti mengkeret kuwi. Ning ya ana sing nglembereh. Mosok gedhe dadi cilik kok nglembereh. Ana. Apa? Lah nek awak niki upama pupu kula. Heeh. Pupu kula niku rak gedhe. Gedhe. Lah terus upama terus diet ngono ta kan dadi cilik. Lah terus dadi nglembereh, dadi kisut-kisut nika lho. Alah wong dadi cilik kok nglembereh. Ya ora ana critane ya mo. Glembereh ku nek tuwah daging ku glembereh. Ngeyel dalange ngeyel. Ya tetep mengkeret ora glembereh ora. Ya ora ya nek maneh tangan ngene iki dobelke iki kliwir-kliwir ngene iki. Kliwir sing ngendang. Sing ngendang kliwir. Sing ngendang kuwi klowor ora kliwir. Yuk nembang yuk. Enggak. Yogyanira kang paratra Yuk. Dalam. Sasi Suro sesuk kowe direquest. Napa? Pandemen sing nimbali ning Binangun syaratnya Mbak Ayu kudu digatutke. Aja kuwatir sesuk ana kekurangane men dibantu Mbah Sumadi. Siap nggih? Ten pundi niku? Ten Cilacap Binangun. Oh nggih. Terus ning kulon meneh Gong Suro. Heeh, ning ndi ya? Ning Ayah, ning Pasar Ayah. Ku ya memetri bumi. Nah, aja lali sesuk nggih. Dik Ayu. Nggih. Bareng-bareng golek pasaran. Iya. Nggih. Yo. Lamun bisa sirano Jan wong swara kok kemrisik ngene iki, Gong. Ora ta wesek. Swara kok wutuh. Sone ora muni ya tetep panggah. Seru mik sing dimek. Ayu kok ya mesti seru. Gomon angger sing dimek ayu kok mesti yo dadi seru, yo gedhe suarane lho. Yo gedhe. Mongko nek liyane sing ngemek liyane Mbak Ayu kuwi ya tetep liri ya, Gong. Tetep cilik lho. Usul ngemek ya tetep bisa cilik. Mbak Rum ngemek ya cilik bareng dimek ayu kok iso. Iya, telok-telok sing dimek yo. Terus dadi antop. Handelira ibumu ya sinden ya, Yuk? Tete. Hah? Penyanyi. Ibumu? Nggih. Oh. Dadi ibumu penyanyi, terus bapakmu MC. Player. Oh, player. Tenane? Nggih. Bapakmu ya si Sugeng.
atase. Sapa jenenge? Lah, Coba belajar sapa tak takon aku. Kok ora kenal aku. nggih mboten kenal wong mboten ten Jawa, Lah ning ndi? ten Riau. Oh ning Riau. Nggih, kula Puja Kesuma. Kok iso ibumu ning kene kok terus bapakmu ning Riau? Lah nggih bapak ibu kula riyen transmigrasi mriko, simbah niku Ora mriko. ora masalahku. Masalahe ngunge kuwi lho kok iso muni makngung regane apa? Regane maido sing ngeson mesti. Nyanyi gur Pak Sajane naike dira. Kono aja ngamuk. Iya. Pripun? Iya. Aku gomeni terus dadi ibumu krama meneh ngono ya? Nen? Ibumu krama meneh. Nggih. Oh, pantesan. Halo bapakmu saiki dalang apa yoga? Nen? Bapakmu Bapak kula dalang. player lho, pripun to jenengan? Sing biyen sing saiki lho, yang saiki. Pun mboten duwe. Oh. Tak kira ki bapakmu dalang. Mboten. Niku sing biyen seje bapak. Oh, je bapak. Heeh. Berarti kowe duwe bapak akeh ya? Heeh, bapak kula akeh. Mbok kula ki ya mbok awur-awuran kok carane. Heeh. Ya ora apa-apa wong jenenge wong jeneng sejarah werna-werna lho, Yuk. Ora apa-apa, jangan takut, jangan kecil hati. Mboten kok kula. Biasa mawon. Sing penting bojomu dikencengi, dikendhaleni ngono wae. Lah iya, wis cukup ping pindho wae. Lah iya. Yo. Kanonano. Kang kinelong tripra karo guna kaya Jengkoke srempengan. purun ingkang den hantepi nuhun mitrahu Lanjut kutut manggung wengi-wengi. Siap, Cok. Omben, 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 ana Marai storing. Sitere long sithik. Pakan. Pakan
Pakan. Gamelane pleng larase jejeg sing nembang ora blero. Apa gamelan larase pleng nek sing nembang blero padha wae. Trahing nata trahing nata cengkok mendesah aja lali. Terus duh lae wong bagus. nanti ya yuk nggon cengkok mendesah ya. Niku rak slendro. Pelok ora iso ya. Ora iso, ora gelem. Ora gelem. Nek diperkosa piye mamane? Dipaksa. Aja ya bengok-bengok Mas. Ya wis ra popok bablaske. Bablaske kuda nyongklang sak gongan suwuk. Yen tanpa saking Pak Sutoyo engko diaturke iki lho iki Pangkur Semarangan engko ya. Oh nggih. Gantian dhisik. Nggih. Minangkani pundhutane Pak Marsono iki men adil ya najan jane sing dipilih iki Mbak Ayu. Ning kok Kusnul ndak ora nembang. Tak ijoli rengune Mbak Kusnul. Ya rengu Kusnul. Heeh. Wis engko